mlebu. Iku jenenge wis budal ning ora mlebu ning hadrah, ora mlebu ning nuansa salat. Atine lho nggih, atine tetep bekengkeng ning jaba moh melok mlebu. Mergo napa? Mergo atine urung wudu, atine urung adus. Sing wudu sing adus awake. Mulane awake iso mlebu masjid. Lah nek urung wudu, urung adus isih jinabat, ya ora oleh mlebu masjid. Awake wis salat, ya wis ning masjid, ya wis takbir barang wis madhep ngulon Allahu Akbar kabira ya wis maca Fatihah. Tapi atine panggah ra melok salat. Atine panggah kluyar-kluyur ning jaba. Allahu Akbar terus wah kunciku mau tak deleh endi ngono barang wis. Wah dompetku karine lemari mau kok dijukuk bojoku piye ngono wis. Jadi awake wis madhep ngulon ya wis mlebu masjid ning atine ra melok mlebu. Iku jenenge wis budal ning ora mlebu ning hadrah, ora mlebu ning nuansa salat. Atine lho nggih, atine tetep bekengkeng ning jaba moh melok mlebu. Mergo napa? Mergo atine urung wudu, atine urung adus. Sing wudu sing adus awake. Mulane awake iso mlebu masjid. Lah nek urung wudu, urung adus isih jinabat, ya ora oleh mlebu masjid. Kasarane omong suasana sing kudu rapi, suasana sing kudu resik, kuwi sing wani mlebu ya wong sing resik-resik. Sing kotor-kotor ya ora wani mlebu. Wis contoh gampange upamane enek napa jenenge? Napa lek ngarani? Ternet utawa sopir sing ngeterno rombongan iring-iring. Jadi enek napa sopir wek kernet dicarter napa ngeterno wong iring-iring nganten. Lah delalah sopir apa mobile ngebat. So akhirnya gloso-gloso ning ngisor mobil klambine kotor kabeh gopak uli. Ya terus iso ngeterno sampai teko nggon nganten. Ya iso teko rono ngono. Tapi kan mlebu mesti mah. Nggih. Mas yo karo penerima tamu, monggo Mas mlebet Mas, monggo Mas. Kira-kira gelem ora kernete. Mesti mboten ngriki mawon ya mesti ngono ta. Nah niku. Ati yo ngono sakjane. Ati kuwi sing klambine awake jasate wis mlebu masjid. Ati karo malaikat itu, monggo Mas mlebet nderek salat jare ati. Mboten kula tak goleki dompet mawon ya ngono terus atine iki isih jinabat, maksudnya isih kelon karo donya, isih kelon karo kelalaian sing gak iso eling Gusti Allah. Lah aduse ati ya zikir, atine zikir, atine eling Allah. Lah nek atine ora melok zikir, sing muni lambene, sing salat ya lambene. Tapi ngono ku ya wis apik. Wis ora kok terus mbok arani percuma ya ora iki ngomongne tingkat-tingkate wong manut Gusti Allah. Dhisik dhewe manut iku mergo ngerti padang niku mau. Nggih. Nomor loro wong manut iku mergo ninggal syahwat terus budal. Nah, nomor telu wong manut kuwi ya sing sampe melok roh suasana. Contoh sakniki mawon niki, sakniki niki sampeyan delok. Sing tuwek-tuwek karo sing cilik beda. Nek sing tuwek-tuwek iso melok menikmati ngaji sing dibahas apa ngono, merhatekno to, melok to. Nek sing cilik-cilik ora, sing cilik-cilik wis dolanan dhewe wis. Pemene engko mulih mbok takoki wong mbayai ngaji apa mbuh ngono. Lho soalé mboten iso melok mlebu ning gone nuansa. Awake melok ngaji ning nuansa rasane ora melu. Saged nggih terjadi ngoten saged nggih. Ya, jadi nggih ngoten niku ora iso hadir. Maksudnya hadir niku ya ora menyadari kehadiran. Wes, sampean lagi
menteleng delok TV bal-balan. Kowe nek bojone ning jejere sampean roh ora? Wis ora penting bojo wis ora penting. Sing penting wis menteleng kowe mau. Nah, belum bisa melepas ghafalah. Ghafalah itu sesuatu yang membuat dia terlena dengan lingkungannya, tapi dia fokus pada satu titik yang diinginkan iku mau. Nalika wong niku isih kekuwel karo nikmate donya, kasane penake donya, niku mboten iso dijak mlebu ning gone suasana keagungane Allah iku ora iso ngrasane. Ya senajan tatanan fisike wis budal ning tetep cara wong namu ora iso melok mlebu. Muga rumangsa ora patut. Muga ora patut. Niku lampun enten sing wis munggah niku mau dhisik dhewe wis padhang, wis iso budal, ya wis iso mlebu. Ning bangsa wis ning jero ngono kuwi cara wong dijak omong ki ra nyantol ngono. Enek ta wong model ya wis ya praktekno. Tapi gak nyantol, gak tok cara Jawane. Dijak omong ya ora tok. Ngaji hikam gak paham wae. Mangkah ngono jane ya wis methiti wis. Muwarhatekno tapi tetep mboten paham. Niku mergo napa? Mergo urung gelem leren. Ngelereni pemahaman-pemahaman sing sadurunge. Niku nun sewu pemahaman sing wis kan umume wong kan ngene. Nek pengen sugih ya kudu nyambut gawe ngono. Lha nek pengen ampuh keramat ya kudu wiridan. Niku wau. Jadi kesimpulannya niku kesimpulan sing mboten sempurna. Ana bener ning ora sempurna. Bolak-balik dikandani lek sing maringi karomah ku Allah, sing maringi sugih kuwi Allah. Nyambut gawe kuwi perintahe Allah ya pitulungane Allah. Wong wiridan niku ya perintahe Allah ya pitulungan. Nek ora ditulungi ya ora iso wiridan, lek ora ditulungi ya ora iso nyambut gawe. Semono uga lek ora diparingi ya ora oleh Mas ya wis wiridan. Ngene lho. Lek ora diparingi sugih ya ora iso sugih Mas ya wis nyambut gawe. Dijak memahami ngono kuwi lho sik ngeyel lek. Ya ora, mangkah ngono ae Bang. Angger iku ora dilereni ngono lho. Pemahaman sing awal ora dilereni kuwi dikeki dakoikul asrar, pemahaman sing anyar sing luwih bener kuwi mesti gak iso nampa. Niku wis gathuke pancen ngono kuwi. Wong kadung kulino enak kuwi rokokan. Dikandani lek wong kuwi sing bener iki malah ora sah rokokan. Ya wis ora iso nampa anggere isih ngeyel ngono ae. Nah, awake dhewe niki kan senengane ngeyel ngono. Jadi lek dikeki pemahaman kuwi angel. Pun kesimpulannya sederhana saja nih. Enten barang papat sing berlawanan karo barang papat. Nomor siji padang karo peteng. Kuwi mesti ra iso digabung. Ya. Nek kowe milih nggon padang mesti apa? Ora ana petenge, lek kowe milih nggon peteng mesti ra ana padange. Nggih. Iso digabung, ya padang ya peteng. Malah ora genah malah. Kiwa karo tengen. Nek kowe milih kiwa ya kudu ninggal sing tengen, lek milih tengen ya kudu ninggal sing ora iso kok terus ya ngiwonengen malah nabrak ngono ta. Jadi kiwa tengen obah meneng padang peteng iman kafir niku ora iso digabung. Nggih. Lah niki patang perkara nomor siji padange ati karo petenge ati. Nomor loro budal karo leren. Iso, ya budal ya leren ngono iso ora? Lek budal ya aja leren, lek leren mesti ra iso budal. Iku wis gathuke apa walikane wis kudu ngono kuwi. Sing nomor papat mlebu karo gak mlebu. Mlebu iku kudu suci. Lah mongko nek ora suci mesti ra iso mlebu kan ngono to. Jenenge nekane nganten ya kudu sing resik. Nek kowe kalambung kotor mesti rawani ngleboni walimahan ngono to. Wis otomatis kuwi ngoten. Mlebu kantor kudu seragam.
Nggih ta nggih. Lah kowe iki urung seragam kok mlebu kantor kira-kira iso mlebu apa diusir karo satpam nggih ta. Mas yo kowe pegawe nggih. Jadi mlebu hadrah ilahiyah kuwi ya kudu suci sangka ghaflah sangka kelalean. Lah antarane hadrah karo ghaflah kuwi gak iso digabung. Sing nomor 4 antarane daqaiqul asrar karo hafawat. Daqaiqul asrar itu rahasia pemahaman sing lembut, hafawat niku sing omongan-omongan meleset-meleset sing sering dienggo patokan. Kakek lho omongan-omongan wong ora duwe duit ya ora iso urip lho. Ini kan kaya bener. Tapi kan hafawat mosok ngono. Lha iku enek temu ora tau duwe duit ya urip ya. Kok kowe terus muni ora duwe duit ora iso urip. Bayi-bayi mek ngompal-ngompal tok ngene kok ya urip. Nggih ta nggih. Jadi selama kowe isih ngugemi hafawat niku mah. Hafawat omong sing ketok bener ning ora bener iku jenenge napa? Hafawat. Akeh lho omongan ngoten niku nggih. Mergo kadung diomongne wong akeh akhirnya dianggap bener. Wong Jawa ngarane apa? Salah kaprah. Wis kaprah tapi salah, tapi dienggo patokan niku dituki sing bener malah ora iso nampa, malah iso nampa. Niku jenenge napa hafawat gak iso nampa daqaiqul asrar. Nggih.